Thank you.
girl fly you. Moro hake son ha mundi sepiro kandel kulitnya maju wakaporo ma mi yen mangkono amo jagat kondang dewa kondang jagat kondang dewa kaki puntas pasi nindakaken dharmane Kanjeng Eyang dawuh juga ka Mungkin makin
putu kungger gundang jagat lan jeneng sira gundang dewa kula cumadung kula wonten dawuh Kanjeng Eyang Resi rumangsa bombong tiasing puneyang yen ton dulu jeneng sira sakloron kang wis buntas kabeh kawruh kang ndak warahake marang jeneng sira sakarune malahing wektu dina iki nggir wis wahyaning mangsa kala kalane hanekani jeneng sira kudu mudhun saka pertapan ngiras pantes minangka pendadaran sepiro ketrimaning uripmu sakloron nggir gundang jagat gundang dewa nuwun inggih Kanjeng Eyang menawi mekaten keparenga ing wayah nyuwun pamit ya nuwun inggih Kang Sarta upadinen Sudarma ingkang ngukir jiwa raganira dawuh pangandika pasuka lakuning tumindak yen to jeneng sirana dedalan meranguli kembang cepaka mulya kang manglung ana ing dedalan petien kanggo sesumping ing kono dadi hayu hayu rahayu lakunira manggih dereng sambe kala nggir Santika mangesaken dawuh Gusti Putri.
Rono. Turan di tatana. Kondopati teh. Nun kula katimbalan dawuh sinuwun. Kumo lancang kumo wani kowe. Waduh. Ngerit wadya bala arep budhal menyang ngendi kowe? Nyadong duka ingkang kathah sinuwun Prabu. Iya. Yeah. Satosipun anggen kula badhe ngerit wadya sagelar sapapan badhe gebuk perang wonten praja Ngamarto. Waduh, yai, yai. Yai Pati. Kondopati ki kepiye? Lah kepiye to, Kak? Lah kok Gusti putri mbok dombane ki kepiye? Gon mung ngluruk ana ing Ngamarto Pandhawa ki wong sekti-sekti nek nganti beset kulite. Nganti ilang nyawane. Kuwi luputmu. Mengko luputku go. Mengko dhisik to, Kakang Pati. Baro kula semlatur. Sinuwun. Ya, matura eh. Satosipun anggen kula nganti sak kathahing para wadya bala menika tartamtu inggih mundi dawuhipun Gusti Putri Nawang Wulan Nawangsih. Nggih kula lancang. Nawang Wulan, Nawangsih. Kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Kene rasane nyedak kene, rasane nyedak. Iya, Kang. Ini. Ampun tuku-tuku mekaten kula ajrih lho. Arep ora nesu piye? Iya. Kula aturi sareh. Sinuwun. Dikaya ngapa menika putra paduka piyambak ingkang sareh ingkang sabar. Menika atmaja paduka sinuwun. Iku tak sabar-sabarke. Jejering nalendra dilangkah-langkahi piye? Ih kula nderek nyuwunaken pangapunten dhateng kadang kula pun Kondopati menika. Ora perkara diapura karo ora. Jejering panguwasa kene iki sapa? Inggih Paduka Kang Sinuwun. Paduka Sinuwun. Dene iki mangerteni. Nggih. Sawelepat Agung Samudra Pangaksami. Kanjeng Rama sumelatur Kanjeng Rama. Kepiye? Mawon kula. Kasinggihan menapa ingkang dados saturipun Kakang Patih menawi ta kula ingkang paring dawuh marang Kakang Patih Kanjeng Rama. Iya to Yayi? Iya Kang Mbok, leres Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Kepiye? Lah kenging menapa to? Kok Kanjeng Rama badhe ngregem praja Ngamarta? To mangerti yo Ger. Nawang Wulan Nawangsih mangerti yo. Yen to ing praja kene kuwi mbah-mbahmu duk nalika semono. Wis sing mateni iki para Pandhawa. Dadi wis jamak lumrah yen to pun Rama iki kepengin males hukum. Menapa leres lho Kanjeng Rama? Lho kuwi bener. Mbah-mbah teges Mbah Buyut, Mbah Canggah mekaten. Iya kuwi rong lair. Jeneng pucuk pelem kowe. Lajeng paduka Kanjeng Rama badhe males hukum. Nah. Perkarane ngene. Yen to kowe kang maju kuwi ora ana paedahe. Liripun kados pundi? Sanadyan kowe iki putraku. Nanging ning kene kowe iki klebu kawula. Piyane ingsun kang regem praja. Kula sampun gegladen siang pantaraning ratri. Iya. Rama. Pun Rama Pitaya babagan kuwi. Nanging tak jaluk kowe iki rasah melu cawe-cawe sak kloron kuwi pun Rama eman-eman. Iki putraku loro durung ndek garwa. Kowe yen ngantek maju paprangan kowe mbesek kulitmu. Kuwi lagi mbesek. Rungono teh, rungono. Durung yen ngantek putraku temekaning pati terus piye? Sekelane sapa? Iki waduka. Nah, waduka. Aja mbok baleni, Yai. Ya, Kakang. Mula ngene.
Nawang ulan, nawang sih. Kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Nek neng projo kowe iki kawula biyane ingsun kang regem projo. Ning nek neng pepungguran kowe iki iso putraku, aku iki bapakmu ora apa-apa. Sak karepmu kowe arep ngopo? Nanging iki perkarane antarane projo mbelani negara. Males hukum patine simbah-simbah muduk nalika semono. Pun Rama ora nglilani. Mekaten Kanjeng Rama mboten nglilani kula kalian Yayi Nawangsih tumuju wonten ing paprangan. Pun Rama ora nglilani kuwi cukup ning praja wae. Nggih sampun kula namung ngestokaken dawuh paduka kok Kanjeng Rama. Nah, kowe piye? Saya menawa ngestokaken dawuhipun pun Rama. Kula ngestokaken dawuh Rama. Wes, mudeng. Ngertos Kanjeng Rama. Dadi ora lanyo-lanyo mbudhake para prajurit. Patih ya pengung kok iki. Kula apa dimutasi le mengke le. Wah. Patih anyar mengke wah kena mutasi ya. Contoh. Kowe iki perkara. Nyadok duka, nyadok duka. Iya. Sok meneh aja mbok balene perkara iki. Nggih, nggih, sinuwun, sinuwun. Apa-apa sanadyan ki putraku, kowe entuk dawuh ning isih ana panjenengan ingsun. Apa kowe Nalendra kene? Boten. Kula ingkang lepat, kula ingkang lepat. Wis saiki iki. Siji deling-eling. Kowe rasah metu saka praja. Loro kowe karo kowe. Ya, putraku Cahayu. Inggih Kanjeng Rama. Desa Kloron. Nggih, lonten. Kowe balak dawuh. Sinuwun. Mbacutke budhalaku tumuju ning Amarta. Oh, mengatur sedhiko. Iya, dawuh. Piyane ingsun Kang Mandekan. Disawang. Wes jeng kan? Ingkang prayana ngatos-atos Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Thank you.